aku ki minangka dadi bapakmu ki mbokmu, mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke, Nduk. Oh, meja. Aja ngono aja. Bermeja kok ngirik ta? Ayam lho. Kabeh grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Ya ora mau keson iki genten. Masa aku mandak roh. Ki, aku wayahe metu urung. Urung to. Burung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lho, urung, lagi metu separo lah kowe. Piye to, Ki, saya metu kok aku Sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. Aku pengen petukan Mas Broto. Sik lho, Pak. Nek aku pengen ngomong-ngomongan ben sida rapi. Ngene iki wong-wongane sapa to, Pak? Broto, Nduk. Waduh. Hei, aku jek waras kok. Ya, cok. Saya tahu kok dapuke penak men to. Kok gugu-gugu ki bayarane larang dhewe malahan. Larang piye iki? Iki meng dikai mangane wis seneng. Iki meng buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis bayar status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono wis dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Kene lho brotone kene le. Kowe jem gentono. Oh, Jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double-double. Oh, sampean harus all semuanya. Sumi. Sumi matamu ngono. Sapa? Suminten iku. Ten alang. Iki dadi apa iki? Jare jem gento. Jem gento iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau nguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem gento. Delok iki lho jem gento ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Ya karepmu gandrung apa udo ya karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Kayak nadekne ye. Adana ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne Pakku lho, Pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot. Dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhot apa wong kok didadungono pedhot. Tembunge noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lho laung kene ya berdesah-desahan terus gimana? Aku ya kaget kok. Aku nangis. Seminten. Jo, sepiro? Wong ayu. Sik. Pasti sik pelok. Suwi ra tau tanggapan lima sasi tralok. Kleru. Ya bener jane ini mau. Tak pinten, Pak? Jem gento. Wong ayu. Suminten. Nah, Ayo, ladenono aku wong ayu. iya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lho ketoprak zaman now, sekarang berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh.
kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogoh. Kurang ajar. Bapake Saipul mok. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya Bune. Apik Pak So nek sunat tanggapno iki kowe piye-piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kira-kira iki. Wow, So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyayi kakung. Wedok dadi sunat. Sampun aku ya sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya Bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Ora tak gawe ra sunat kok. Klotano kire aku wis. Terus. Apa tahawaku dewe nikan sunten Iya, iya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku ki Nabi Yusuf tak kandhani Alah, mbel. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowi anake, jare anake. Duh dewa Jawa Agung welas sono mring wak mami Ya ampun. suminten raimu kok glowing wong ayu Sik to rayo diobo-obo iki lho. saya suwe aku saya tresno karo kowe suminten I love you suminten I love you suminten suminten Aja gendong mripate PC timbang. Aku ki pakmu. Hah? Kok Pak? Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. mergo wajahe bapakmu ki kaya kan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu Raine karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi Ayo. Ndang Ndang. gandrung kok ben edan semintene. besok kapan katakan jejen lan wong ayu umpama nironah kudo tanpa prau sasat darat ing Jolodri Terus. nyidam syariat moro sinten Mas Broto. sinten to ning kene ora bakal arep orang gudak karo kowe wong ayu mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu suminten paribasan bapakmu malangi aku tak musuh tak deku ora dadi boyo ngopo waton kowe gelem nopo karo katresnanku Mama suminten Suti. Aku gak dadi bojomu. opo panyuwun pan suminten opo panyuwun waton ora medune lintang karo rembulan kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu suminten
Seminten rabi ya? Ora. Jengkento tresno karo kowe seminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to? Njaluk matine pam. Wis salah ngono kuwi. Piye seminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Kuwi kowe ngerti perasaanku. Piye seminten? Aku Aku yo kaya ngono karo itu. Aku yo padha karo kowe. Aku mau ditinggalke Mas Broto. Aku yo mau ditinggal seminten. Aku kaya wis tau dilamar karo Mas Broto. Aku yo pengen lamar kowe seminten. Nduk seminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Seminten, sapa men? Oh, Pak De. Pak De. Ini Pintu saya arah Subroto. Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye seminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu, Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa, Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane? Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah kok Kowe kono lho omong-omongan wong loro. wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Iku metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro aku ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsia. Lah, Mas Broto. Pripun to, Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan, Den Mas. Mosok jenengan boten bertanggung jawab, Den Mas. Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uriping jiwa luhur. Lek segomu lho. Lali sego. Apa kok iso ketoprak ora segone. Saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lah piye to, Den Mas? Kadang wong tuaku pilih kebo, pilih sapi, pilih wedhus, pilih kucing, Den Mas kabeh dadi pilih. Apik mbelih kirik lho, apik mbelih kirik. Aku hanya waktu. Dipilih, Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso seminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsia, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku skor paling tresno jenengan, Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso, Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor loro gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndalek atiku marang Cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu. Suminten. Den Mas, mangke kula gendeng lho, Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok Tak dekne. Yo. Tak dekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Piye to? Mau wis ya. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho sumintene. Ya sumitene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, apa maune ra gendeng to? Gendeng.
Aku bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe seminten. Dimas piye kok tak cepoki gelonganku. Tebakono, aku tak ngalih. Pak iki piye Pak? Aku kangen Dimas. Engko Pak Dik seminten edan Pak Dik. Seminten edan ben. Iya ta Pak Dik? Pak Dik seminten edan Pak Dik. ya ampun Dimas. Jaranan Den, jaranan Den. Dimas sampean kok Jaranan. malah seger to Dimas. Dimas berat. Ya. Suminten sadar ya Suminten yo. Subroto wedhe pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten yo. Duh, kacau iki. Kalau Dok Subroto Dok. Kalau Subroto nek cicik-cicik. Kalau Subrotone nyoteng Dok. Wah, Dimas berapa? Dimas berapa? Subroto nek kene Subroto. Ganteng dewe. Aku kangen Dimas. Ayo rapi karo aku Dimas. Sama jamu apa neh iki? Gai nae. Iki ketoprak basa. Yo kanta iki sik gembira. Ora berapa. Sekoro. Penglian numpak Piye-piye? Iki wayangan ra nekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuke lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Nah. Iki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, Bahwa- iki apik lho dia konsepan ngene. Mau wayangan kok sing gak ini cerita Lawe video kok apa? iki no So, hubungannya? nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya. Pancen Nah, nek dipikir iki bener Rogong ya. Piye? Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena. Campur sari ya. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wes, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kucluk to. Rayem yo Lah, aku kudune tadi kaya kadang. Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane yo sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep nanggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk Eh. khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Ah. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting, ayo, Lur,
Delok lur sing saiki ana ing Formosa, Taiwan. Oh, ngono ya, Tru. Luar biasa. Iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta, Mbak Ayu Ningsih sing mapan ana ing Madiun. Nuwun sepunten, kula mboten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal. Luar biasa, luar biasa. Iki uga Mas Eko Prasetyo, nderek monitor Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Wis, iki mengko diwaca ditutuke mengko. Oh, iki. Ogot saka pepunden-pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh, matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi. Luar biasa. Mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo, Niken Salindri. Tang dik ya. Dalang akbar sa-Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sa-Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sa-Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa, Dik. Alhamdulillah, Mas, akhirnya bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Loh yo no, kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Loh yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Lho, wes to wes aku ki mong kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Lho, iki coronanya sejak kapan to, Mas? Februari. Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik, Dik, kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media.
Nggih sugeng dalu sedaya, matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe, di-subscribe. Nah, di-subscribe, like, komen dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen dan share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim Bagikan. Dibagikan. Dibagikan luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki dik niken iki nak jane adik ki mancing ya to. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Nggih. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbiaya akeh lah ya to. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho pomo nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi saweran online ngoten to? Boten, sing mesti memasuk ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki panjang tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Iki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panenggor. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Kuwi jenenge kadol ya, Crot. Kuwi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki corona 5 bulan iki to. 5-6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Daring dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi conto ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Oh, jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ini. Tak jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijaga. Ya ora ngono Mas iki jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah dodoh, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Adewe kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak omongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Maksudnya sampe dibehel lho. Ora, maksudnya merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ya ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning YouTube. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basicku nyanyi. Ya toh? Ora basic aku nyanyi ngono iki ora, jane ora ya ora basicku, ya toh. Lah, sampeyan iki sing nek nyanyi sampeyan nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampeyan saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki? Alah rene apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobange wayang. Ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niki wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. Sing setunggal atas. Sing kedua
tengah, sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas, niku mengke lengkap dari tancep krayon, kayon, krayon lho krayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah, niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep kayon. Pun tancep kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Wih, beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kondalang ya iso. Nggih saged lho. Upamane mau tak kondalang ning kene, iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak kondalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to, nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya, Jan. Sulukan iso ora? Ayo ditese. Sadurunge ngobake wayang aja kesusu ngobane wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Nggih. Apa? 6 nyongo sing niku lho. Kayune Purwosejati niku sanes godhonge Purwosejati lho nggih. Ya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Oh, Mas Dalang ki kok lucu men. Piye, Jal, ayo. Kayune Purwosejati pangira jagat godhong kinarya mambe biasa iso mbak saged sae apik no ya pas iku wae kleru napa mboten
Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge jajal, sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Wah, Aku tak maca dhisik ya, komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh, nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget, gitu. Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media. Ditelateni ben panen tembe mburine. Saka Kadir Kramat. Wah ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Mas Solo. Oh, nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi. Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Wong ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenenge pinter. Serpeke. 6. Pamit. Pamit. Cepet nasi. Apa kula benake, Mas? Iso dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Para bukan kang pratala lindu peng pitu sahari umum kanjoloni di selaing para jalmi pati ambentusi sirna larut katempuh kang pancawara Nek nancep dhewe sing jejeg. jejeg Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. kok kurang Lho nempel yo no. Iki dadi ora kuat ngono. dalam Alah. gaib ki Alah. mbok sak sire ngono lho Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 yang malah. dalam gaib ki sak sire Oh iya. Omong-omongan sih no. Oh iya. Hei, Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Lampu. Kemudian wi. Jadi kon menang. Lah iya. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki. Kebeneran masalahmu diselesaike dina iki. Iki tangane.
apa aku karo awakku. Ora apa-apa, iki Bagong nglatenan. Diguyu. Bagong nglatenan